Wah, lumayan alhamdulillah. Iki Mas Bayu Aji ngaso sawetara merga tenggorokane pinaringan serak. Wah iya iki mung genteni kira-kira 5 menit nggih 10 menit ben tenggorokane beliau iso waras ya Mas Gareng. Tujune punggawa pendereke Mas Bayu Aji niku akeh dalange. Nggih. Tur niki kaya panjenengan ya wis dalang, ya guru ana ing SMKI Surakarta. Nggih, Mas Gareng namung sak kamat-kamat rekake nderek ngenger wonten SMKI Surakarta. Nggih, wong iki sing diarani alangan ki ora iso nolak mergo wis ginaris. Wong mobil we ban nganggo serep, dalang ora entuk serepan. Nuwun sewu wong mangan nganggo kecer kala mangsa ya nganggo keselek barang Mas Gareng. Nggih, mangan kecer ki marai mangane karo merem kok. Mboten perkara ngoten, Ning tetep napa-napa disyukuri, Mas. Nggih, syukur. Sebab sapa sing gelem syukur bakal ditambah nikmate nanging kosok baline sapa sing kupur marang nikmating Gusti maka siksane Gusti banget nggone lara. Nggih, bener lah niki berbicara masalah keperluane dalu niki tasakuran napa to tegese tasakuran, Mas? Mohon dijelaskan Mas Gareng. Lho sampean sing guru sampean kok jelaske kula. Lho niki tulungane kula nyuwun tulung cocok apa ora karo pelajaran sining sekolah. Oke, nggih. Niki otak-atik gathuk. Nggih. Tasakuran empat suku kata tasakuran. Tandanya orang yang beriman tebal. Orang yang beriman tebal jangankan kok diberi rezeki, diberi musibah pun tetap bersyukur karena percaya bahwa Tuhan mencoba umatnya tidak akan melebihi kapasitas umatnya. La in syakartum la azidanakum bala in kafartum inna adzabil sadid. Nah, napa niku? Sekali merdeka, mboten ngaten. Wong tegese nggih pun kula aturne ngarep mau sapa sing gelem syukur maka ditambah nikmate nanging kosok baline sapa sing kupur marang nikmating Gusti maka siksane Gusti banget nggone lara utawa perih. Tur titikane gampang Mas. Orang yang beriman tebal dan beriman tipis. Nggih. Yen pun tebal niku pun kula terjemahke wau apapun yang diterima selalu disyukuri. Nggih. Nek yen wong sing imane tipis niku titikane gampang. Pripun? Wong sing imane tipis yen kanggone wong lanang semakin kaya semakin nakal. Kanggone wong wedok sing imane tipis semakin nakal semakin kaya. Nah, niku Mas Gareng. Wau werdine tasakuran. Syarate kudu dingerteni wong akeh. Syukuran niku kudu dingerteni wong akeh ora entuk delikan. Nggih. Kurang afdol kalau tidak dibarengi tirakatan seperti malam hari ini. Yang terakhir anugerah dari Tuhan yang tetap harus kita nanti-nantikan. Luar biasa. Werdine tasakuran. Lah, niki lak loro keperluane tasakuran lan halal bihalal. Apa to tegese halal bihalal? Nah, niki cocok apa ora karo pelajaran nggonku mulang ning sekolahan, mara coba jenengan werdekne padha apa ora karo olehku mulang ning SMKI Surakarta. Lho. Wong kari guru bangsane ora iso kok kalimate dawane ora umum. Halal bihalal nu niku hanya ada di Indonesia. Karena ini sebuah budaya yang ada di Indonesia, tapi sekarang sudah ditiru oleh negara-negara lainnya. Lalu segeralah kamu meminta maaf kepada orang yang kamu kenal. Bila ada yang meminta kepadamu, harus segera kamu maafkan. Lal yang terakhir, lalui Idul Fitri tanpa saling memaafkan akan terasa rugi. Luar biasa untuk Mas Gareng. Mas Gareng, nun panjenengan nalika napa jenenge wulan Riyadin kala wingi napa nggih buka terus maringi lare alit-alit ngoten niku Mas. Sing jenenge sedekah. Napa malah njaluki nggone putrane? Oh, mboten Mas. Kula tetep menyediakan. Mboten ketang rupiah, 2 rupiah
tetap itu kewajiban saya memberi sedekah atau zakat itu pasti. Luar biasa. Nah, sampean mboten mergo wong sedekah niku ora lempoh ning malah bakoh. Ngoten niku nggih Mas Gareng. Kira-kira. Lho, jenenge disune pirsa tenanan kok. Lah kula nu mboten samikir perna-perna, kula sedekah lillahi taala. Nggih. Pun perkara itu pahala ya alhamdulillah ora masalah. Sing penting berbagi rezeki. Nggih, terima kasih untuk nika Mas kalimatnya ini bab tetulung to. Nggih. Napa tetulung marang wong sing keluwen cukup nganggo sego sak puluhan. Nulungi wong kodanan cukup nganggo selembar godhong gedang. Nah, nulungi wong susah cukup kanggo sak ucapan. Tetulung kuwi gampang, sing angel kuwi matrapke atimu supaya gelem lan seneng tetulung marang wong liyan. Luar biasa. Nulungi nu gampang ning atine karep boten. Nggih. Boten. Tegese nek nulung aja nganti mentung. Gitu Mas Gareng. Nulung kok mentung apa? Lah niki tulung jenengan jelasne cocok boten kalih kula nek maringi napa meneh pelajaran teng sekolahan. Sing tegese tulung kok nganti mentung niku pripun? Lho. Sesuk dikerarke. Pripun? Iki dalam penuh dengan tanda tanya. Kok iso tanda tanya? Ket bawa takon wae. Mbok sekali-sekali duwe ide dhewe to. Niki Ki Dalang Sarmadi. Asli dalang wis kok dalang endi? Trenggalek, Mas. Trenggalek. Trenggalek mergo niki trae Trenggiling. Niki putune Minak Sopal. Lho. Nggih, ya tetulung. Kok Trenggiling. Ora masuk ke marmut. Tetulung aja nganti mentung. Yen tetulung ya sing ikhlas aja nganti duwe kekarepan dibalik pitulungan kuwi. Kaya nek bebucal ngoten nika nggih Mas, kaya nek geguwang ngoten nika aja nganti apa cocok karo pelajaran sing tak tampa ning sekolah. Aja nganti apa sing diguwang utawa sing diilangke ana ing WC kuwi terus digoleki maneh. Lho ngono Mas. Nggih. Niki pripun? Niki mumpung akeh bocah-bocah tika. Nika mriki kan nyambut gawe ora arisan ngono. Lah nggih, niku warisane pun dipotelke wau kok. Nggih. Niki mumpung sami kepareng lenggah. Nggih. Sinambi ngrantos Mas Bayu pulih bebayunipun. Loh, Mas Bayu sampun pulih bayune. Lah nggih, tegesipun kegiatanipun pulih malih awit nuwun sewu. Sok tenggorokan menika menawi nggen adem menika sok kala mangsa pancen radi kesleo paminipun ngaten menika, Mas. Jane kok mburi wis kaya Bayu Aji ya. Kok mburi wis kaya Mas Bayu Aji. Nggih. Wah, bareng didepi ngarepe Bayu pucet. Kula niku mboten ngira mboten nggono kok Mas. Pokoke donga kula masih tetep sehat, bagas waras. Nggih. Mungkin mung sedelo mawon terus masih iso munggah meneh. Wis Mas, wis waras ku lho. Niki sadurunge ben tambah sehat, ben bagas waras. Menawi kula kepareng nyuwun dipun selawati riyin, Mas. Oh, sik. Sing asta bareng-bareng napa ijen? Ijen riyin. Sinten? Mas Gareng. Lho, musik to. Ora. Iki kepethuk pisan merintahe nemen. Lho, kula mboten merintah. Kula Mas Bayu sampun paring dawuh. Rumangsaku ki ora bal-balan tok, dalang ya ana cadangane. Mas Bayu sampun paring dawuh. Mas Sarmadi niku nek kula tak mundur sekedap nuwun sewu Mas Gareng mangke ampun entuk mandhap. Ya aku urung yen tugas belum selesai tetep mriki. Terus panjenengan nyuwun selawatan kersanipun anggenipun ingkang kagungan kersa menika kagungan dalem kagungan damel menika saged barokah sehat lahir batinipun rezekinipun melimpah. Kula ajeng takon, selawatan niku sing pundi? Padang rembulan kene sampean iso mbok nyanyi dhewe. Lah ya ora enek bedane antarane ora iso. Ora enek bedane antarane wakil dalang karo nun sewu dagelan. Ora ngono to, Mas. Wah, wis jan dalang pocokane njaluk. Lah iya. Sik aku tak nyuwun pirsa karo para penonton. Sik kira-kira nek Mas Gareng niku selawatan setuju napa setuju? Setuju.
Lho niku aklamasi Mas. Kowe iki dalang apa provokator? Wong nari kok setuju bater dhewe. Iya jenenge. Piye Gong? Aku setuju pokoke nek Mas Petruk solawatan. Iki agar solawatan ku ganti kobong tak bacok. Aja aku. Ora iso. Pokoke ora iso kudu. Jenengan gawe kawan dhewe dider-derke dhewe. Ora iso. Niku kula mboten apal kok. Ora iso kok aja njaluk aja apal. Yo bisian. Ning nong Ora sak nyemak kaya amatir kowe. Ya menehi ancer-ancer. Kowe kene iki Ancer-ancer kaya golek alamat. Pak kene wakilane terus digetaki. Wis ben, wakil kok merintah. Ning ning nong. Ning ayo ning. Padang rembulane tanggal siji. Iya. Jadi tak tuku. Yen pengen urip lumayan sregep ana anggon Kor ibu. Ya. Rembulan tanggal loro yen pengen urip lumayan sregep ngaji ben ora yo dadi petani salate aja nganti lali apa maneh yen wayah tandur salate jogi undur-undur salate wis mesti kopeng sinden asmane budar sini sregep salat lan sregep ngaji repote yen dadi dalang tansah sregep anggone sembahyang dalang asmane bagian salate wis ganep limo blas ora ana apa maneh sing tukang ora tau salat seneng wedokan salatullah salam piye salatullah lho sampean ki ya ngono kok Mas apa
tukang kendang iki aja disia-sia, jangan disia-sia. Lah aku ora nyonyo. Lah wong tukang kendang ki kok seneng karo ngrentengi wedokan ki piye wong nyatane iya lho. Kali ini dalangnya pro saya. Ya ora ngono kok. Ya ora, ya wong jenenge wong nyambut gawe iki kala mangsane ya ana lupute, ana keplesete. Nggih. Kowe kudu kowe sing pinter benerke. Repote dadi yoga pamane kowe. Niki ceritane pun rampung Mas Gareng. Iki yoga niku genep salate wis genep 5 apa maneh sing tukang iki tukunen. Apa? Repote ya dadi yoga. Salate wis genep ping 5. Iya. Apa meneh sing tukang ngendang geleme salat saben dina bar madang. Lho, ngono kuwi. Hubungane apa? Monggo lagu-lagu. Kowe diguyu karo sing mbok ganti. Sapa? Bayu guyu. Wis pokoke ngono Mas Gareng. Wis iki Wis sing ya ora apa-apa. Ayo. Wis Dalang bles. dalang bus. Waning tenan. Oh, dalang sing kuat mental iki yo kejaba awakmu ora ana meneh. Lah kok saged? Oh, lho. Pokoke wani kok. Nah nggih. Jane kula nek napa nuwun sewu umpamane dipeksa-peksa umpamane jane napa jenenge kula niku mboten gelem gandeng Mase nuwun sewu tenggorokane nembe gerah mboten ketang 15 menit tak dongakne Mas ndang waras ndang sehat meneh tenggorokane terus kepareng lenggah kene meneh ning sore blencong. Anu Mas, jenengmu kuwi sapa? Nun, Jenengmu sapa? nami kula asli Petruk Sarmadi Sabda Utama. Sarmadi. Nggih. Sarmadi sar ki sarape kena. Terus matine kapan? Nek kula mboten kesusu jenengan sing dhisik mboten napa-napa. Di? Ora itu. Mosok balapan kok mati. Aja to Mas. Ora. Ning dengan begini kamu nanti insyaallah ketularan wahyune Mas. Amin Mas. Kula niku nderek panem wiwit taun 2010. Ora takon, sing takon sapa? Hah? Ora ana sing takon kok pamer derek. Hoi. Apa? Wakil dalang iki mbok sepelekke. Ora, aku ora nyepelekke wong ora ana wong takon kok kowe ngomong. Lagi arep ngomong lho, Mbok. Ora ngono. Mas, tolong eksekusi, Mas. Lu kono eksekusi. Mas Gareng lagu-lagu Mas Gareng. Nggih, lah. Niki nanjake bintang tamune sing kinyis-kinyis. Nggih, niki. Nah. Rumiyin lho, Mbak. Rumiyin kapan kuwi? Rumiyin iki kapan? Rumiyin ndak wingi. Nah, niki nyuwun jumenengipun Mbak Nisen. Niren Kake alon-alon Nisan. Mbak Niken Salindri. Oke, ayo Niken Salindri iki disingkat Nisan. Ayo dok, kene sayang. Momo cici. Monggo Mbak Niken. Tindak mriki kula ngatur. Mbak Niken. Mbak Niken monggo nyanyi. Mbak Niken Salindri. Ora ini disponsori oleh Gareng Penyet. Gareng Penyet. Ono Gareng Penyet. Awake salirane cilik ya Gareng Penyet. Wong kowe iki tindinge ngopo yo? Sasismu kena. Bocah kok iso ngadeg kok dinglangan. Sing kene lembah ngono. Apa? Oh, gring ta. Gring. Ora apa-apa. Yo. Kok koyo gurak manuk to kowe iki. Wes sikilku ki lara banget lho Wong gring-gringe lingginge salah. Lah kowe sikil mbok jiret benang bareng oh canom gaul kok ya. Iya. Dijiret benang. Sesuk nganggo rantai sepeda motor ku lho.
Ya sing sok nggae ruji. Aja sembrono. Apa? Dalange anyar. Aja ora. Pak Dalang namine sinten? Asik. Tepang. Coba dhisik sapa iki? Dhisik sapa sih? Jenengan sih, yo. Heeh. Pak Dalang namine sinten? Nami kula Bapak Sarmadi Sabda Utama. Pak Dalang asli pundi? Asli kula saking Trenggalek sampun pindah dhateng Surakarta. Lah, lagi iki aku lagi kru nembang kok ngrapel. Nembange ngrapel. Gaji pegawai negeri iso rapelan nembang ya rapelan, Bro. Ya. Baik, Bro. Saya dukung, Bro. Ning apik lho, pasoke ya ta. Anu tibone padha one. Tibone pas. Pak Degareng saking Semarang. Piantune ganteng, ahli sembahyang. Amin ya Allah. Nanging siji Pak Gareng Semarang, kabeh wong wedok kok mesti disayang. Aku ki mbuh. Ya, kan sayang kepada perempuan, Iya. itu kan baik. Melindungi Dan dan merawat serta Menyayangi. ora sayang. Aku aja golek mungsul lho, bojoku nonton lho streaming lho ki. Ora aku ngandakne karo Bu Gareng, nek Mas Gareng ku senengane menyayangi secara lahir batin. Loh, lha aku goleke musuh aku menyanyi lahir batin iki tegese tresno karo wong wedok liya. Lah iya apa ora? Heeh. Lah iya, wong iya kok. Nek ora ki ya wis rasa bengung. Ken, dalam. ya sabar ya, Nduk. Wong kan wong dalam darurat. Iya. Wong iya to. Terus jarno wae ku lak mati dhewe. Mati disumet. Rumahsamu teplok apa piye? Ora apa-apa, dalangnya dalang baru. Kita harus menghormati. Lek iso rasa dijak omong ya ta. Ya. Loh, ora ngurmati ora dijak omong piye. Mesake no. Yo mesake nih Mas Bayu. Kali ini untuk mempercepat kesembuhan Mas Bayu dia bisa duduk di singgasana. Iya. Jangan sampai duduknya di singgah sini. Iya. Nembango opo? Mungkin Mas niki wonten request mbok menawi kula pareng membacakan. Iya, monggo. Iki tak macane. Ora tak saut. Iki tak macane. sing bener ki tak wacane. Ya Ya, wacane. Request. Wis engko ndak kobong aku. Request Mbak Niken Tresna Waranggana utawi Caping Gunung dari keluarga Ki Dalang Murdi Tulungagung. Oh, saking keluarga Pak Dalang Murdi Tulungagung menika tangga kula. Sik Murdi Mbah Murdi ya ta. Nggih, Mbah Dalang senior. Nggih, dan Bu Mimin dari Paguyuban Brawijaya Palangkaraya Kalimantan Tengah. Tepuk tangan untuk Mbak Niken Salindri. Nah, Mbak Niken kula aturi milih antara Tresna Waranggaya. Kok halah Mas ndak usah ngomong Mas. Ndak usah ngomong. Ora iki jane iki Tresna Warang Ngonyo. Ora kok sik ki dalang opo bakul akik ya, Nduk. Kok iso bakul akik? Suarane kaya bakul akik sing ning pasar malam kae lho. Iya. Wis Warang gol to apa kuwi? Sunlet. Ya, Waranggana dibawani ya, Nduk. Iya. Nggih, nika wonten tindipun. Nggih, matur nuwun. Nggih, kula manut. Niki sing halus napa sing kasar? Niki sing alus rumiyin. Sing halus rumiyin. Nggih, upami pun paringi Caping Gunung Rumiyin. Oh, nggih. Pareng nggih Mas Bayu. Pareng, Pareng, monggo. nggih. Niki manut ta nggih. Niki penontonnya manut nggih. Bayu nggih. Nggih. Mbak. Aku lagi iki lho lakon dalang kok dadi pasien. Monggo Mbak Niken, Caping Gunung dipun bawani umpami nun sewu kula tak takon kalih para pamirsa dipun jenggelengaken ingkang jengleng Mas Gareng setuju menapa setuju? Mboten. Lho, Sing jengleng kersane Mas Bayu mawon. Mas Bayu kersane istirahat rumiyin. Mas aku takon ning nyengsarake kanca. Mboten lho, kula kapan melih nek ajeng matur kalih panjenengan. Ora kapan meneh kowe arep nyiksa aku ngono to. Mboten. Ya ora apa-apa, namanya pekerjaan apapun harus dikerjakan. Ngono jenenge profesional. Nah.
profesional. Monggo Mbak Niken Salindri. Saben bengi Pripun Mbak Niken? Jenggelenganipun Mas Gareng. Mboten ndak kerasa. Beh, Ndak kerasa. Karena kulit Walid sudah layu. ngene lho Mbak Niken. Kulitnya. Gak kerasa karena sudah tua. Ini baru sekali warming up. 2 kali nanti terasa. Pemanasan. Iya. Oke. Yen mamajang menganggur Kang sehat to, Mas? janur Aja suwi-suwi leren. Kentekan bahan barang. Sik to, Mas. Jenengan kira ngerti aku pucet gak ngerti to? Ora berabak abang, awakku panas kabeh memang gak krasa iki. Ora, kuwi dalang kok ameng-ameng nyawa. Ya iya. Kuwi dalang kok wedi apa? Lah Mas. Dalang wajahe abang kabeh. Ya iya. Wis, Wis mangar-mangar panas ae. Heeh. panas ngesor dhuwur Mbak Nika. Wis ben ora apa-apa. Monggo nggonku sing ngesor ki arang-arang lho panase. Tegese sikil nek ro nggih mlaku-mlaku ki. Kuwi apa ngono e darsine mecep. Apa kon ya wis arang-arang le panas. Ayo Mbak. Ndang mari to Mas. Kuning. Balik nih Mas. Ulang nggih Mas. Ulang nggih. Wah edan. Tapi ya maksud kene wong tok kadung ngeden kok dibaleni. Ora ku sik gerok kok iso nular to iki. Kumpul sing dhuwur. Wah, jan luar biasa. Ya apa mesti diimbui ngono kuwi? Ora gen krasa. Lah ambune lho. Ambune. Rodok rono. Nah. Ambune pripun to, Dik? Anu lengur bathek gimana gitu. Anu mohon maaf. Sik. Iya, Tak protes. Sing salah ki dudu ambune. Betul ya, Mas? Irungmu wong wis ngerti mambu kok mbok sedot. Ayo. Namanya pernapasan itu pasti ada keluar, ada menghirupnya. Nanti kalau enggak bernapas ya mati no. Lah, lebih baik bernapas bau daripada enggak bernapas mati. Iya toh. Iya. Alah gek ndang mari to, Mas. Lek omong ki ndak ambekan dhisik. Lho, Mas gek ndang mari to, Mas. Yo Mas. Aku wis kentekan bahan iki lho, Mas. Ora ngerti wong pucet to, Mas. Aku wis kudu nguyu. Engko nek aku ngampol piye? Wah, aku ya lali, ceket. Kowe ngerti pedhingane Dalang Sarwadi. Napa? Beser. Tenan kuwi tukang. Pangestune jenengan pun mari kok, Mas. Alhamdulillah. Oh, mari apa? Ayo ngeprak ngono. Crit. Suarane ora cring-cring, crit. Ya. Engko Mbak Niken. Mas Gareng sing dhuwur, kurang dhuwur, Mas. Ora, ngopo? Ayo Pak De, kita kerja semangat pagi. Ayo teko kene anjlok ning kene ayo. Nah. Tekan kene anjlok kene lho. Kowe ora ngerti to yen mencolot iki dengkulku wis tekan kene lho. Ora apa-apa, ora masalah. Ora masalah. Gorong teko sirah ora apa-apa. Ya Mas Bayu. Ya toh, iya. Mas Bayu mantuk-mantuk ngono. Tekan bunda ora tekan sirah. Bengi iki sono lelakon
dalan dibacok dagelan ya kuwi. Loh, ora masalah. Ora masalah. Ora. Lah ayo. Ora monggo. Lho kok awake didu ora masalah ya. Kowe didu karo nikah. Ya wong ayu kuwi nek omong landhep kok, Mas. Andep. Kula akeh sing ketaten. Anu ayo Mbak yo. Kancaku barang. Ayo Mbak yo. Sese lucu sese. Dalan kok kaya diesel suwe-suwe panas. Mbak Niken. Salam. Sampeyan gak rumoso tersinggung ngono ya. Teng napa, Mas? Kok di enek-enek nih? Alah wis sampeyan bene. kok di enek-enek nih lho. Alah wis bene. Oh dhewe diem kok. Kamu kok Sampeyan iki ngono kuwi gak apa-apa. Mboten Di apa-apa. enek-enek iki gak Ya apa-apa. mboten apa-apa. Aku Kita itu yang waras itu harus mengalah, Mas. Aku melu nek tak ngenek-ngenekin sampeyan. Mapan kene. Oh. Ora maksud iki tak melu mijeti Mas Bayu. Anu, share kali Mas Pian. Ya wis nek ora apa-apa ya wis. Der. Wong niki pun kula anggap mbah kula piyambak wae nggih mboten Non? apa ya. Oh lho ngakoni Kula aku pun kula anggap baik. mbah piyambak mboten. Baik iki ngopo-ngopo dimaklumi. Oh ya wis nek dianggap bae wis ndang di anu Mbak. Ayo. Leluhure. Pacitan tung ndla baleni mau aku ndak Kan cadak ora kendange mandek malah apik lambemu nduk. Tung drampok. ndak ngono ya heeh. Kok kendang kok diampok. Anu poma dikepar ke iso gak Iso. Ayo. Iso. Sik to. Mbak Niken. Nggih. Jenengan latihan silat. Nah, saiki coba pas Apa, Mas? pas tulurung delampok kuwi Mas Gareng disilat sik. Oh. Wong pargo iki kok iso tekan silat iki piye to? Astagfirullah. Dite cengle. Oh. Ora sadisme to. Dalang kok nggawa kunci T barang. Yo Mbak Niken. Pargoe. Aja-aja iki jeneng ngrusak tatanan. Lah kene lho mau kowe iki njaluk. Aku ki maguyan. Oh, guyon kok njaluk bayaran. Ayo sing Yuk. apik. Pacitan. Oh, jangan lupa cengelnya disiapkan. Ayo, Nduk. Iya. Ane ya rumangsaku. Wong tuwa musuh bocah ngene iki ora krasa blas. Sing tuwa ngotot iku ngono mesam kaya ora ngawaki. Respon dong. Gimana responnya Kalau seharusnya? saya menari gitu, kamu juga menari. Oke. Aja mau ngene kaya sepadu keterangin tok. Iya, Apa? Iya, Aa. Kok Ora Mbak Niken. Iya. Telek. Jalang kok pakanane telek. Iya. Panas. Oh. Nek iki arep nyuwun pirsa Mas Bayu, Mas, parikan mboten? Oh, parikan. Parikan, Mas. Malah iki mesti anu Kula nggih. nyuwun iki nek Ora mboten. gelem mempersingkat waktu. Nah, lha pripun?
Iya. Satu mawon, parikane loro wae, perwakilan. Ayo. Sinten? Ya kabeh. Saka Ora rata piye. Nah niku mawon Mbak Darsini mawon, monggo Mbak. Heeh. Mbak, kowe ngundang aku Mbak kok ngundang Mbak. Mbah. Hah? Wis sedurungan iki. Oh, Mbak to. Mbah. Dar. Ayo Mbah. Monggo Mbah Dar. Iya le. Nggih nganggo suara tuwa, Mbah. Usuk reng. Apa? Usuk reng. Oh, usus. Sajae prewangane teko iki. Lah krunguku mau ora usuk. Usluk reng. Budek. Terus usus reng. Usuk reng. Oh, usuk reng. Didol 50-an. Nah, terus Mas Gareng. Apa? Kayak setan. Mbok mau ngerti kon meneng wae wis lebone antimu gen turu. kok setan. Timbangane parian nyek wong kok setan. Ora ngenyek ancen kenyataan. Liyane do maca ayo sampean maca putih-putih nyapa yo. Lah ora putih ora dibayar kok bocah iki. Lah kan iso maca biasa wae maca ganteng ngono ngedol suara apa ngedolan. Lah ora sampean cloneng-cloneng. Apa gunanya ganteng kalau tidak menghasilkan? Orang ngono Mas Gareng. Apa? Apa gunanya ganteng kalau menyakiti hati? Hey! Makanya aku ki lagi golek sing elek. Soalnya mantanku rata-rata gantengnya mesti nglarang. Golek sing elek tur gampang dihapusi. Wah. Wes ku lho sing ngendak ku lho elek gampang dihapusi. Mas Gareng parian mboten? Ora. Oke, Mbak Niken lanjut. Nggih. Ah. Panas hutan panas aling-aling tapi Pripun? Ora dikendangi to, Le. Ora tak kedepi tak kon leren. Ora apa-apa, leren aku. Oh. lek sing ngendang kan sik dulur karo aku to. Oh, iya Jadi ta. iki manute karo aku ngono. Betul. Oh, alah. Sing ngendang, sing ngrebab niku sih sedulur kalih Mbak Niken Salindri. Lho ki dadi Lah budar sini nggih tasik derek. Sedulur. ora ki wayang kulit ya KKN bareng ya. Ono sedulur-sedulur ora apa-apa wong jenenge rezeki ora keliya. Nggih. Sing bonak iki sing ngenong ki ya sedulurmu. Ora. Iki Ora kae sapa ya? Mosok mantanku ya? Ya. Lucu. Sik tau Mbak Niken aku tak takon. Napa, Mas? Mantan sing daerah saka ngendi lho? Ora uduk sing ngenong, Mas mburine sing kenong kan. ah ora sing ngenong telet titeno tekan omah diparut bojomu kowe. Lanjut Mbak Niken. Natian waton san Ora sah di kowe suarane Mbak Niken. Mas Gareng. Bareng dalange genti aku ki sing nyimping ngantuk. Bisik aku, elek medun. Kowe karo sing nyimping jan kaya cah kembar. Kok iso? Upin Ipin. Ah. Upin Ipin versi jumbo. Aku kira kulino apa sila tumpang Mas Gareng. Dadi kaya mesin ketik. Angger tak ngeprakni dedet maju dhewe nyeblok dhewe. Ya ora apa-apa tak terima-terimake. Ora masalah. Kan wetenge gedhe kok. Panter biru plat N1309CK mohon dipindah menghalangi yang mau keluar. Lah, fungsiku jane mung iki, Mas. Ngombe bangsa ngene iki. Oh, tibae dewan pengumuman. Ya ora apa-apa wong nulungi kok, Mas. Nggih. Monggo Mbak Niken ditelaske. Inumane banyu
panggamipun ingkang sepisan pun garap langgam biasa ingkang kalih dipun tayapaken tak paseh-pasehne ben kaya Mas Bayu mosok kleru tayapaken dipun kayopaken ingkang kepareng beksop nyanipun Raka Mas Haji Sumar Bagyo Sugaring saking Semarang Jawa Tengah yuk komplit jos Dek jaman
dasare piyayine ayu, lencir kuning. Suarane becik. Sing diarani ngabehi ya iki klasik oke, modern oke. Garapan anyar pangan. Tur lagunipun wonten channel-channel YouTube menika sampun kathah sanget ingkang dipun tembangaken dening Mbak Niken Salindri. Luar biasa. Nggih, tenagane disimpen sik, Mbak, mengke melih. Nggih, katuran lenggar rumiyin. Nggih, Simbak Niken monggo lenggah ingkang sekeca. Mbak Niken, Mbak Niken monggo lenggah. Mbak Niken Ingkang sekeca. Mbak Niken suwe Mbak Niken. Ketoke sing apik ya mung suwuke tok mau lho. Suwuke tok mau. Matur nuwun. Nah, lajengipun sinten Mas Gareng? Anu Mas Bayu pun mari, Mas. Oh, non? Mas Bayu pun mari. Oh, alhamdulillah enggak Mas kok. Oh, kok sik sekedap. Oh, iya. Nggih. Tega betul dikau dengan diriku. Sudah tidak paham dengan puceteng raiku. Oh, nggih. Niki wonten bintang tamu yang belum tampil ke muka Mas Gareng. Sapa meneh? Mukanya belum tampil. Apa sapa? Neng pamflet gambare kauget-uget to. Oh, iya iki ya kan masuk bintang tamu tak diundangi. Nah. Kak, kowe iki ya bintang tamu. Kok iso ning kono wae, Doku semua ayo, Ndek. Nah, saderengipun bintang tamu yang lain, Ya, kita tampilnya Mbak Eka Huget hadirin yang berbagai. Lah, Eka Huget, yo. Nganggo lah. Iya, Mas. Nganggo ngosos barang. Kena Kak. Ayo Kak, kowe dibane nesu dalange wis pucet. Mbak Niken mong. Apa ya? Iya Mas, kalau sing Eka. Jare Eka kok Niken meneh. Maksudku Mbak Niken tak kon lungguh, Mbak Eka tak kon rene. Oh iya. Nek urung sida rampung kok wis di Mbak Eka sampean mriki. Wis rene. Wis tekan kene. Oh ya wis ra sida. Statusmu ki bengi iki bintang tamu, gambarmu ki ono lah kowe jajar kowe arep edo kowe. Piye ta? Masa aku dadi bintang tamu? Lah ora gelem. Yo gelem, tapi genahe piye? Kowe Aja kuwatir engko ana aku. Lho. Panjenengan mesti engko ya ndukung mensupport karo aku, Pak. Aja kuwatir engko aku tak paringono. Lho. Oh, alah ya padha kerene, bae kok iso paringono wong. Aku yo mung nderek Mas. ora ketoke ngomong iki halus mlipir tektane ngemis. Lah yo kene nggugur ngestokke dawuh Ki Bayu Ijo kok. Mas Bayu Aji. Bayu Aji kae. Ngestok nganu werna ijo. Kae Bayu Ijo kae. Nika bayi tabung. Sing arep Ayo. Lah apa? Ora sida. Ora piye wong kene manut dalange kok. Bayi tabung kok merintah ya ora. Ya wis ora bayi tabung bajul ijo. Ayo saiki. Ya Kak, apa Kak? Pedhingane apa? Oh, sik iki ana pamundutan. Nggih, pamundutan dipun pundhut. Gini. Aku usul itu ora usul, Mas. Nggih. Diketokke ben beda karo liyane. Nggih. Dia nembang karo ngendang. Cocok. Waduh. Setuju Bapak Ibu? Setuju. Nembang karo ngendang, kono. Pasar. Dalam. Oh, Wau jenengan sing pucet to. Saiki aku yo genti melu pucet. Kok iso pucet? Lan nandangi sakmono kae ngendang karo nembang barang. Ya ora apa-apa. Lho, apa gunane kok dipasang ning pamflet? Wong ngono. Ketokno kelebihanmu. Lah kowe dhuwur wis kalah karo kae. Lah lebihmu nggon ngendi? Oh, dadi iki selain ada kekurangan pasti ada kekurangan yang lain ngono kae. Iya, betul. Kok iso betul mbok dukung aku sithik ngono. Kok iso. Rombongan kok iso. Mike ditata rumiyin. Wis iki wis diatur karo Mas Son. Mbak Niken meneh ya Allah. Ketok bahwa Niken itu punya kelebihan walaupun badannya kurang. Ayo. Eka ya ampun. Iya. Oh iya, Eka ding. Eka. Aku emosi tak kandhake kancaku Mira lho engko. Eka Mira sumber tak kon budal. Bis po. Mbak Niken ya Allah kok salah terus ya.
Aku ketemu pisan Dreniken. Ancen kula kalih nikan kena kembar Sinara Wedi. Sinara pasir. Ha iya. Yen ngapi yo aku dhewe. Nduk kar apa nglagokke apa? Mbok menawi pamundutane napa Pak Sar? Pamundutane panter biru. Oh, duh. Aja sing gampang. Mosok sindan kok nyurung panter. Terus Lagu lah. niki wau Tresna Waranggana wonten ingkang ngersakne Tresna Waranggana. Sing seragenan wae sing seragenan. Nggih niku seragenan. Apa? Oh, nggih. Beto iku seragenan oh. Nggih, lagune niku. Apa Kah? Boh. Apa? Ngomong. Wis aku ora melu-melu, kowe padu dhewe ngono. Ayo Kah apa Kah? Anu ae seragenan. Yo, seragenan. Anu lagune Spelok apa Slendro? Slendro. Tembang kangen, ninggal katresnan, lali janjine. Nah, Timbang. sing pundi, Pak? Tembang kangen. Oh, ngono kok. Nggih. Nggih, tembang kangen. Tak gundheke, miki. Yo. Jenengan sing goceki. Heeh. Yo, tembang kangen dening Mbak Eka uget-uget dan pengendangnya adalah Mbak Eka. Ular melata. Eka uget-uget. Irunge Dalang opo iblis to jane. Jane pas wayah Mas Bayu mau ngendikane sik anu jane pas kuwi lho. Iki malah saya budrek aku. Yo, Mbak Eka. Dites sik ora? Ora. Tes. Wis tau ning YouTube wis akeh. Oh iya. Wong do ngerti. Dites sik kok iso. Yo. Engko derek lip sync. Sing ngetes Mas Gareng, aku mergane sepilane rapal. Ora iso kudu sing perintah kowe ayo. Ayo aku merintah jenengan. Oh. Nah. Ayo. Sing dites suarane kedah. Anu. Oke. Pak Kerto tuku kertu. Piye hebat ra? Hebat. Nunggang kereta medun kretek Kertosono. Nah, wis go mulih. Kok digo mulai ngendang. Oh iya gendang. Prigel apa ora? Prigel apa ora? Prigel kae lho, prigel ning kono kae lho. Ya prigel ya Pinter, heeh. Yo, pun dereng ketase. Lah wis urung? Urung. Pak Simo lunga Jombang. Tuku wedhus lemu-lemu. Lemu-lemu kok bleduk-bleduk. Lah saking lemune mbleguk. Oh. Oke. Pisan Kas, yen iso hebat, pisan. Wedhuse muni mbek. Mbek. Tuman wedhus kendang duwe cangkem sing duwe cangkem ya ora wedhus wedok bareng melu to. Iya lah aku wedhus. Oke, buktikan. Mas Gareng. Apa? Joget. Oh, ya ora konsentrasi kene. Oh iya. Anu sik. Niki Mas Bayu Bendang Mari, Bendang Sembuh. Jenengan tak aturi lenggah ora ketang sak lagu niki nyedaki Mas Bayu. Wis siap. Oke. Lho aku siap lungguh kono. Oh. Jenengan lenggah Mas Bayu sing beksa ngono. Ayo, Nduk. Apa mang lagune? Alah. Karek enyang kok lali ora. Yo, dados. Karo joget. Iya lho tangane kur loro kok iso malah joget kabeh. Sing joget awake karo sirahe. Tangane ngendang, awake sirahe joget. Oh. Pokoke diegolne. Menengo. Nyokek Mas yo nyokek yo. Yo. Wayah wengi udan krimis ngaraku wis banyu kang tumetes dadi saksi nggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu Lilo sumilire angin
Engko pas ompak kendange diselehke joget. Yo. Apa lali, apa pancen wis ra ngerti. Sak tenane aku tansah setyo Kluget. Bagus ngenteni sebaline endah manis esemu. Yo. Liwat tembang kangen katresnanku. Joget ka yo. Ayo joget ka. Ayo ka. Ayo ka. Ayo ka. Berdiri. Aku karo ora ya padha ae kok. Oh, joget ka yo. Ayo ngene-ngene ka. Ayo ka. Iringane lirih yo. Ayo yo iringane lirih yo. Wayah wengi udan grimis ra wis banyu kang temet dadi seksenku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku angin tansah tutut Asik. kalbu Sayang anak, sayang anak. yang tak ampun gawe larangan aku liwat tembang kangen uga bisa dadi tombo kangen iki nandang wuyung rino wengi. Liwat tembang kangen Mubeng. aku nitip tresno apa pancen sliramu Awas. wis ora krasa liwat tembang kangen aku nitip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ra ngerti satenane aku mung tansah setyo ngenteni baline endah manis esemu aduh lewat tembang kangen aduh iki wujud katresnanku. Baik Kak, terima kasih sudah Matur nuwun. berpartisipasi. Iki diarani bathok bolu isi ndut. Isi telek. Isi madu. Kok Isi madu. Nggih. Iya. Tegese piye Mas? Bathok bolu isu madu niku Keping- cocok kalih pelajaran tenggen kula sing kula mulang mboten? Coba jenengan jelaske. Pelajaran meneh kok mau. Iki lho kendangane yo apik. Nah, Suarane yo wah luar biasa. aja ditonton casinge. Aja kasinge. Ning luar biasa karyane, suarane becik. Jogete yo Ah apik. jogete ora. Ora nyekel jogete. Apa jenengan apa iso kaya aku mau? Jogetmu kaya robot kop. Jajal nih. Ora piye? Liwat tembang kangen aku nitip tresno terus ya bener apa pan terus nah ngeri ajar setruk nah ngono terus nek pamane iso nek gak iso gak apa-apa ajar kok. Ora iso ora paten. Kok ajar. Wajar setruk. Baik Kak, terima kasih Baik Nggih, Kak. Pak Sarmadi ngaturaken panuwun Pak Jun. Mau panjenengane tindak duten pondokan to. Wah, goleki aku tak kira ki ya wah apal jenengku. Lah kok ngene, yang itu mana? Yang 1 meter kotor, badanku wis tak kumbah Pak, aku saiki resik aku ngono. 1 meter kotor iki sapa? Kowe. Ya Eka 1 meter kotor ngono. Ya, lah mula didhuwurke to. Ya, sesuk ben dhuwur. Ya didhuwurke ya. Ngene malah ngirit kok ya. Ngirit apa? Ngirit sandangan to. Ngene iki iso nek buntel kangelan nek dhuwur. Wis jangan kok. Ya. Makasih Baik Kak. Sing dirembuk buntel wong. Luar. Ya, Mas Gareng. Dawuh. Masih pun mari dereng. Gosek. Pokoke sak mudarmu. Ora to.
Mas iki ora pirsa nek keringetku wis kembloh kabeh tekan jero. Justru ini pelajaran, kowe secara pelajaran teori wis kan. Lah iki pelajaran mental. Mas, aku ning sekolah iki mulang bocah. Ning nek piyai sakmene akeh iki urung tau. Ning nek sekolah aku nek suluk ki sing bener ngene. Nek cekelan sing bener ngene. Kuwi bocah, Mas. Kowe kok wedi napa wong sing mbok depi iki kelir dudu wonge. Kelir sing tak depi ning di luar sana luwih saka iki, Mas. Lho, berarti kowe urung tau ditonton wong akeh. Kowe iki dalang wayang kulit apa dalang demit? Wayang kulit. Lah justru dari sini kamu belajar untuk menata mental kamu biar bisa menghadapi Piai Kadai Mersani. Dialesi terus, nggih, siap. Nah, wis pokoke masih nganti mari. Sapa? Iki sapa? Ganti. Anu, apa kuwi? Aku ngefan banget karo Piai iki. Najan beliau urung tau ngerti aku. Sapa? Lencir kuning, irunge mancung. Sapa? Piyaine cilik. Sapa? Mbak Prikul Pangeyon. Dan kaya MC ya. Anu Mas, disepoti Mas. Apa?